Ngipin nih jane niat dodolan pura Kang. Lah yo winginane tutup jam 3 lha iki wingi setengah 4 ya wis tutup. Iki wong jan piye to? Iki yaene rong buka lho. Nah. Ngipin. Astagfirullah. Apa lo? Iki macak apa lho, Kang? Apa sih? Aku petakok Mas mau gawe. Apa neh? Winginane tutup jam 3 lho. Saiki diingi kok tutup setengah 4 nyapa jane? Niat dodolan apa ora? Kok Aku kedingin. Kimi dingin. Kondangan, Mas. Kondang mangan ngono maksude. Yo, iki kondangan apa ora? Kok Lu dulure sing kondangan kok. Alah, lah. Iki nyapa neh? Ki nganggo. Anteng-antengmu kok akeh apik mengking ana ning krinjing gini ngri. Kuwi Oh, iki anu ki. Iki sledri. Alah. Mangko jebak ning ngono tak samperno gak kena kek. Oh alah. Lha iki yaene tumben wis resik-resik yaene isuk men. Jam piro? Lha kae. Berarti dina Jumat ora Jumatan barang Jumatan. Oh alah, Jumat berkih. Jumat berkah iki. Berkate ndek sore. Lah iki nek anu kan ana sing komen Kang ana Jumat berkah apa ora ngono kuwi. Gak ono ya. Ah, jan. Gak ono. Balik nek ra ono. Tewas sapire ning golek Jumat berkah kok.